bi husnil khotimah. Allahumma amin. Loro duwe sangune, sangu mati yo ibadah, berarti si urip isih mempeng lek ngibadah sak mangsa-mangsa kapundhut men duwe sangune. Nomor telu duwe tabungane. Nah, tabungan niku ngamal sing rikala kula jenengan pun pejah wis ora nglakoni ning isih dikirimi ganjarane. Niku napa niku wau? Shadaqatin jariyatin, loro ilmin yuntafa'u bihi, telu waladin sholihin yad'ulah. Siji sedekah jariyah, masjid dibangun urun langgar tibukan bayar pondok didikan urunan sak mampu kula jenengan. Amal jariah untuk tempat ibadah, pondok pesantren, masjid, musola, madrasah diniyah, gedung NU rampung pembangunane gawe sarana ibadah kok sing sedekah sedo pahala tidak akan pernah berhenti najan to wis sedo ning isih nampa kiriman ganjaran. Allahumma amin. Mula nek kepengin ngoten kula jenengan pun pecah tapi ganjaran isih banyu milih nek ana tempat ibadah dibangun urun sak mampu kula jenengan sami ora ketung semen setunggal truk. Mboten saged setunggal truk Pak Usman, nggih setunggal atosak insyaallah hitungane padha arep matur Pak Lurah. Nah mboten kiat Pak Usman kula pun tuwa Mbah tulung nek mboten kiat ditinggal men dusungi sing enom-enom. Nek mboten mampu sak mampune wong sedekah ora kudu akeh sing penting atine ikhlas. Tur kathah. Mula nek gawe masjid karo gawe nggon nang kuburan iku kudu beda niate. Nek gawe nggon nang kuburan kudu sing ikhlas, nek gawe masjid aja ikhlas. Nggih. Nek kuburan kudu sing ikhlas. Begitu dadi gandeng wis grimis kok jenazah teko langsung jenengan matur mawon. Lek mayit pun tak damelake sae sanget monggo dipun nggoni piyambakan kula ikhlas lahir batin. Najan to kula melu gawe ning kula mboten ajeng melu nggoni. Dadah. Jenengane gawe nggon ikhlas. Nek gawe masjid aja kaya ngono masjid dadi apik aku ya urun ra ketung sak derajat sak pangkat. Ngangkat boto barang lho dinggoni karo kiyaine ora lila aku ora ikhlas. Aku ya kudu arep melu nggoni. Wah aku ya butuh mulya tekan akhirat. Setuju? Ngono kuwi. Siji sedekah jariyah. Saderengipun rasaken sing nomor loro karo nomor telu njuk wayangan sedelok. Badhe napa nyuwanaken kadang panawung krida kae Den Fatser kae wis nggawa kotak ngono ketok mati nggawa kerdus arek njaluk amal ora wani nembung. Heeh, monggo Mbak Den Fatser saka ngarep aja saka mburi. Heeh, ndak saka buntut saka ngarep mriki monggo saya beri kesempatan. Nggih, amal jariah monggo. Ingkang gadah harta mangrogoh duwite sing ora duwe duit ya ngerogoh apane. Mun aku ki nanti mau duit ya. Jan lali sak lengang. Nggih. Monggo. Nah, dari depan Mbak, sini Mbak. Nggih. Aku tak melu urun ra ketung pira, Bro. 100, ra ketung 500 lah. Oh, bukan. 100 sae. Nah, kene Mbak. Nah. Yuk, selawat minta dana. Wah, kowe rebanane barang melu urun. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabiillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabiillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana,
ya dana ya dana dana gue nolak balak ngetokno dana sholatu dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya Allah Rabbal Baraya sampun rampung napa dereng Mbak? Oh dereng. Sing nang dompet buka dompet, sing nang kendit uculi kendite. Ya aja tenan Mbak. Sing ora nggawa nyilih kancane, nanging sesuk dibelekake. Salatullah salamullah sedekah tak tungakake usahane akeh badine sing lajang cepak jodone sing rondo akeh bojone akeh sabare akeh jodoh akeh bojone nrasaken matur ingkang kaping 1 sedekah jariyah. Ingkang kaping kalih ilmin yuntafa'u bihi, ilmu ingkang manfaat. Kula niku pripun mboten saged mulang ngaji, ora kudu mulang ngaji. Jenengan ngaji selapanan. Mbah Kiai nerangake fadilah salat jamaah. Jenengan bahkan ora mintok nyatet nang kene, nyatet nang HP umpamane. Salat jamaah dibanding salat dhewean ganjarane tikel 17 derajat. Bahkan nek isak utawa subuh kok jamaah, nek isak seakan-akan separuh malam ora sare ning jumeneng ngadeg karo salat, nek subuh semalam suntuk jumeneng salat. Wah akhiripun panjenengan wis bundeli, terus akhiripun rutin nglakoni njur ajek wong liya yo jamaah men ganjarane akeh ngono. Ngene-ngene aku ngerti, aku wis selapanan sing jeki mangkat bahkan ngajak wong liya meneh sing jeki ya mangkat meneh kok sing ngajak niku kok wis sedo dhisik kok kancane sing dijeki sik gelem nglakoni bahkan ngajak wong liya gelem nglakoni man sanna fil islami sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu ila yaumil qiyamah. Ajak nang perkara sing apik ditiru wong liya dheweke ganjaran lek ngajak ganjarane wong sing melu-melu nglakoni sakwise dheweke bahkan ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ingkang kaping 3 waladin solihin yad'ulah, anak sing solih, anak sing solihah sing ndongake nyang wong tuane. Men solih men solihah ya pancen kudu dididik sing apik wulangi ngaji. Kanjeng Nabi dawuh manahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Ora ana wewes ka wong tua marang putra sing luwih utama kecuali wong tua didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah. Luwih nang jaman sakniki Pak, Masya Allah. Monggo bareng-bareng ditata nganggo akhlakul karimah. Men putra putri kula jenengan najanto jaman ora karo-karuan ning tetep isih ngugemi sopan santun, unggah ungguh, suba sita,
lembah mana andap asor tata kromo krama leo krama liya men duwe akhlak sing apik men paham agama wajib dididik wajib diulangi sing wajib didik putrane estu dudu kiyaine dudu gurune dudu ustate ning wong tuane apike putrane wong krumpaan ya ulang ngaji bapak ibune sing nang krumpaan cilik pondaseni iman kenal ke bab akhlakul karimah warai ngaji bab sesuci warai pesolatan warai maca Quran warai alif-alifan warai bak-bakan warai yaan meneh ya fatkah tanwin yan nek wong tua mboten saged mulang kiambak indahnya Islam ada rukhsah indahnya Islam ada rukhsah keringanan jo bareng-bareng serakiron kiai nang pondok pesantren guru ngaji nang madrasah ustad nang TPQ wong tuane jelas siji memberi motivasi loro ngawat-awati telu ngragati memberi motivasi pripun mangsane ngaji bapak ibune sing peduli nduk jam semene lek mangkat nek telat nek bodoh sampean getun tembe mburine niku bagian wong tuane mboten bagane lurah di tugas dhewe ngilingake masyarakat nek wis do nampa SPPT lunasi pajeke nomor loro ngawat-awati putra pamit ngaji tenan ping dolan turut perapatan ngerti ngaji ora pasrahke sing mulang kala-kala ditileki nomor telu ngragati jomene pengen anak yang solih dan solihah jenengan zaroh yo pipis-pisan bayar pira Bu pas zaroh teng pundi-pundine pas pipis-pisane bayar pira 2000 pisan toh anyang-anyangan perantek-entekan sampean ming titip toya sene jukuk ya ora ana gunane najis hukume bayar titip putra nang pondok nang madrasah nang TPQ kok ana sahriyah biasa wis dadi anak sing saleh salihah sing mulangi kiyaine gurune ustate ning wis dadi anak sing saleh salihah sing bejo sapa wong tuwa lorone leres nggih ana bocah pinter ngaji sing dalem gurune apa wong tuane sing takoke gurune apa wong tuane putrane sapa to gae ngono to oh sapa to sing mulang keri nggih napa nggih mila monggo pengen anak yang solih anak yang solihah bareng-bareng pengen putra wayah sing soleh solihah men kelingan labe wong tua kelingan labe kasepuan monggo bareng-bareng dokon nyantri nang pondok-pondok pesantren ngaji nang TPQ ngaji nang madrasah dadi anak sing soleh solihah nek cara nang lakoning wayang kaya nang lakon Pandu Swarga
Mandrah ingkang puspita harum kasliring samirana hamre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya putraning sun ngir bocah gagah Wijasena sena Kunthi tali prata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh sunawe caket sun raketake ya semana tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake padha pasuki ngonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pantungane Kunthi ibuku ora len swiji apa anakmu ngates sembah bekti marang sliramu Kunthi ibuku iya ndak tampa pucuk pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem nang asta pundi mestaka tumapak Jaja dadi jimat mengkono anakku ngger Wijasena sawise prayoga ngadhep mbok dadi kejote ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kiranten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing Murantata Sena apa sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ibu randene bungah mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggetuni tangis ana sedina kaping 7 ra bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah orang getuni wong wis mati Patrip titah ngarcapada kudartuning Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalebu dulur-dulur nang krumpakan nang kajolan nang Magelang nang Temanggung iya ning titenane wong Magelang wong Temanggung wong krumpakan wong kajolan sing sepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen angger wong krumpakan wis penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah bagi rondo pinggire apa ya ana informasi saka pusat anak nang kono ana nang kene decer-ecer ning lali ora dopeni kuwi ana utang mbayune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong krumpakan wong kajoran wis ora mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantukan lho kok ngono mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil mulanggus meram-merem yo nang Israel biasane matine luwih dhisik sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja sok lungguh lendean mati nom iman-iman dudane ndak glayaran lho kok ngono wong kang wis lungguh lendean tandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ger sing ngomong ming Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ger ibu saiki susah ya awit ibu nampa wis ing Gusti lumantar pasumpenan lumantar pangimpen lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena Wijasena satriya gagah piteksa gedhe kuat simbar jaja
klereng-klereng lamun angunantika pinda klereng ing Simaludra Kunti tali brata ibuku iya Sena anakmu bocah murang tata ning krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga ya branta atiku iya mula prasetya ora bakal bali ana ing krumpaan urung klakon munggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah atine wong tuwa ora rugi anggonku mondhok-mondhokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugem ipuang dadi kandhamu Sena Wijasena Satriya Pandhawa guneman pisan tak ugemi ora kasembadan tak gawane mati bagus wong tuwa bakal ndedonga ngger saka krumpaan uga kasembadan sangka sedya kang utama nggonku bakal goleke swarga wong tuwa pamuji tak jaluk dongamu tak jaluk budal dina iki prayoga ngati-ati tan ya teka mangkono sampun paripurna dipun dawi Kunti Tali Brata tumandha ingkang putra Raden Wijasena Gregah yayah siniwi kesahipun Raden Wijasena katungga swan sang guru Begawan Durna wonten ing Panditan Sukalimaya Resi Kumbayana najan Raden Wijasena bocah murang tata swan guru mboten nilar sobasita dina sae mandra cranda laku ning Wijasena liyah dipunten tanpa larapan Pandita kang ledemen ngudar pangandika ngudar ngelmu kang sanyata limpat ngudar ngelmu samudana pacak pamadyan ning loga
Panggul tombak mentang gendrewa lole gondok plekudus manyar-manyar selikur dina komlasul komplit kantil buntute hendel ora sisip dulu praptane Wijasena nger padha Basuki muridku nger Wijasena bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena sing teka entuk donga wulan suwiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku lole gondok plekudus manyar-manyar ya ndak tampa ngger bekti lan kucing kang bapa tampan ana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono prayoga ngadhep ana wigati apa kowe dadak gedarang-darang pring kerumpakan kene bakal takon apa ujaring mbok bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunthi Talibrata bapakku seda ora entuk swarga bener ora Durna bapakku coba sawangen ning kaca paesanmu walah lole gondok plekudus manyar-manyar ndak sawang ning kaca paesan ning mak lampir biyen malam Senin nang Dosi Arya Maryatun nonton to Tun Narti Nurul Mbah Urip Lek Rom bener lamun Siwun Prabu Seda entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga ki bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono iya aku NU ora NU ane NU bisa nek liyane mbah aku tutur rombongane yen ngono bisa abot sangkane rawi-rawi lantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa we tak singkirake bagus yen pancen sliramu pengen swarga wong tuamu sing wis seda anakku ngger Kirna kok Kirna Sena Kirna ki bojone Pariyah Dalangang oh bacangan yen pancen Sena kok Kirna yen pancen sliramu pengen swarga wong tuane nger ning akeh kudane ya carane kepiye siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku kanggo siram jamas supur resik lahir lan batin yen ngono wong nek pengen mlebu swarga kudu resik lahir batin tata laire resik cok wudu cok ngibadah ning atine reget gawane ngundhamana wong liya merongos neraka kosok baline atine resik ora tumundhamana ning ora tu salat padha wae sakwise siram banyu Perwitasari resik lahir batin njur kepiye nek wis resik lahir batin ngen nulis sliramu enggal luru kiblat papat puncer siji kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka syatrul Masjidil Haram Durna pinter dalil Quran Durna pondokan nek wis ketemu kiblate njur kepiye nek wis ketemu kiblate ngen enggal-enggal sering manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah ba'diyae kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ki basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fawa kirdun artine apa matur kae Ustaz Soleh ngulak domongi sapa wong ora iso wiridan mongko dheweke kethek lho kok ngono aku urung tau weruh kethek wiridan padha dadi ora wiridan kethek anggonku manembah sedakep tanganku
nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa? Bolongan hawa cacahe sanga dumlung raganing jalma menungsa. Nek ora tutup nganggo ibadah gedlarung tumindak angkara murka. Menungsa maksiat ming gara-gara apa? Bolongan hawa cacahe sanga. Cara wong krumpaan wong kajaran kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat. Iya. Ning ora ana mana? Nang apa? Buntet. Njuk bolongan hawa cacahe sanga ki pratilane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung 3. Mripat loro 5. Telingan loro 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake prek. Kayak ngaji kok prek. Anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah murang tata ngene iki nek ndonga padha ijabahi. Aja kuwatir nggih, aja kuwatir nggih. Gusti Allah zat kang welas asih tanpa pilih kasih. Ora bisa takon Mbak Yusulasih sapa bojone Jaswadi. Monggo wis ngendika nang Quran ud'uni astajib lakum. Do nyuwun sira misah Allah ingsun mangke bakal ngijabahi. Padang ati utakon sak perkara nang ndi panggonane banyu Perwitasari. Telenging samudra adoh tak oyak cedhak tak gayuk pamit budal. Wong tuwa ndedonga nggih saka krumpaan. Kasempatan jangka sedya kang utama ning sadurunge budal lek nglak wedange tombe meneh ya tak tombene. Wis mbok ombe ngger? Wis. Legi apa ora? Blas. Wedang putih kon legi ambek pinggire ratuyan. Pamit budal. Wong sing ati-ati anakku karo Wijasena. Sosoro maruta yaksa mangan anung siung nyomawangis wangis hong tete wang kala ludra yu benari satro gagrat jag-jagan turut kerumpaan sapa Satria penenggak ing Pandhawa Wijasena aranku lha kowe sapa? Tepungake. Aku Kang Aran Didya kala Dajjal laknatullah. Sapa? Didya kala Dajjal laknatullah. Buta jenengane aneh, buta anyar. Kowe jag-jagan turut kerumpaan dikarep apa? Ngetutake jangkah sikil krecete ati tekan ndi dudu urusanmu. Sengak jawabanmu ya. Kowe nek karo Mbah Kyai Rahmat perne apa?
penderek. Karo para alim ulama sing rawuh ya penderek. Nek karo pejabat pemerintah bolo. Karo polisi sing nang arep aku pangkate dhuwur aku. Pangkatmu apa? AKBP. Ajun Komisaris Besar Polisi. Dudu. Apa? Aku Kiai Balane Polisi. Nek ngono kowe mungsuh aku, ndereke para kaspuan, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, ndereke para pejabat ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat, dianggep mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono kowe program mungsuh aku. Tak takon nang negara iki ana balamu, ana mungsuhmu apa ora? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur, sing adil, sing mikirke sejahteraning rakyat. Pejabat mungsuh aku. Balamu sing garong duwite negara nguntal duwite rakyate blenduk pedhel kowe balane aku. Nek aku tak takon gayus ki nek karo kowe perne apa? Ponakan Ahmad Fatonah Hadi sing korupsi proyek EKTP ke sapa? Oke, balane aku kabeh. Kowe melu mangan mbadok. Aku bakal goleke swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe do mulya nang krumpakan, mulya nang kajorang, mulya nang diwae. Sing labuh dhisik wong tuwa, sing rekoso dhisik wong tuwa. Aku bakal golek swarga wong tuaku. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggir apa ora? Ora minggir, ora minggir kawon tak idak kaya wah kokop kita ya. Sangsaya talwara rasambyara kang lintang kumedhap dadi sunya madya ratri lumrang gandaning puspita karyaning budyanira sang Dwijawara amrengeng lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta manyungsum sarine kembang sampun purna Pancakara Raden Wijaya mengsah rasaksa dak jalan aku
kesesar yuta melajar sang tak jalanatullah Raden Wisnu kita swarga manangga puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa puja hastungkara mandring donga sundul kayangan julungring saluka satemah andadosaken titiwancine goro-goro apa to tandaning goro teng-tengri geger kayangan julungring saluka gegering para dewa geger kayangan julungring satu sarana jumduling punakawan cacahing papat ingkang dipun pandhegani Kyai Rasmar Badranaya dherekaken putra pambajeng nala garing panenggak Petruk Wakil Bagong sami gegojekan wiramba saking tlatah krumpaan kapiyarsa rengeng-rengeng dindang sekar eling-eling Banyumasan ngaji kok terus saking wayang apa? Weh, nguri-uri budaya sinambi syiar agama. Ora ana leke wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane Ringgit Sunan Giri sing nganggit, Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokke Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU, jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, Bro Ratu Bro, mudar ya aku. Wayang ke kirata tembunge apik Kang Gareng.
Tembung apa? Saka tembung wayang wajib sembahyang. Wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih, wong Islam kudu ndidik anak putu kamit umur 7 tahun dijai kulinake salat. 10 tahun rong gelem salat gebuk ning ora nganggo penthung, nganggo pangucapan sing gampang ditampa. Domongi nek salat hukume wajib, tindak oleh ganjaran swarga, nek tinggal dosa neraka. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Lo dalang sinden yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane. Ora tekan tujuan pe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton, wis mesti tonton itu dadake tuntunan bang tuntunan ming do ditonton. Jaman saya akeh wong Jawa wis ra njawani. Bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa remuk. Takone mbahne, "Makmu nanti le, mbruh, kaplane minggat ring ndi kae." Kadang nang desa nyebutke saiki wis ora patek pas karo kahanan. Ora pas priye? Nek nang desa ki nyebutke wong tuwa ki paling dhuwur bapak karo ibu. Nek ora luwes, ayo bapak karo mak. Ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biung. Desa saiki papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang ndaut. Mami kok ndaut tungkake ting pletek, mami bel gedes. Tungkake ting pletek ini lah ya skincare yo akhire ora ini glowing. Skincare. Glowing tungkake meletek mata koyo banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkake meletek. Kowe nek sindene tersinggung kapok ngono. Skincare ini. Apa meletek apa kuwi? Ora ngerti. Ora. Mami papi kemana? Papi ngarit. Pulangnya nanti bawa apa? Blarak untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang, sadurunge salat, sadurunge nonton isaang, bar nonton subuhan, nonton wayang ora salat. Lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan tuwepe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Nek kuwi wayang apa ta, Gong? Wayang ke ya apik, luwih apik timbang sing gek mris nang kumprakan. Lho kok ngono? Angon aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene urung ana sing meteng. Wayang kok kon meteng. Ana sing dicampur sing nang kamar lanang wedok menungso dadi apa? LKMD. Apa kuwi? Lamar kari meteng dhisik. Nu wayang ya apik, apik wis diuri-uri wong payen budaya sing adiluhung. Ha iya. Biyen yo jasane gedhe gawe siar agama. Heeh. Ya ini rawuh. Ayo, sapa? Ki Semar Badranaya. Wis lerene guyon. Wih, lai begegku gek sak drita hemel-hemel nala gareng. Napa mo? Petruk, napa Pak? Bagong, ya Om. Om ki paman, paman kilik. Iki ki bapak. Kowe nang kene padha seneng-seneng kowe Ndara Wijaya lagi susah. Diatur prisa Sinuwun Prabu sik dore entuk jatah swarga. Ndara Wijaya kon mondhok kon ngaji ditiragati. Saiki gek goleki swarga wong tuane mula Gong. Iya Pak, anakmu kon mondhok, suneke mati men gelem tahlilan yasinan maca Quran, gawe ngamal apik njurungke tekan swarga. Lho. Ha wong anakku wis mondhok setengah sasi biayane entek kok segemblung kok Pak. Mondhok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikesake bapake pondok pesantren. Oh ya, tak pondokne donge dadi anak putu sing saleh salihah ya Pak. Tak dongakake. Petruk apa awak dhewe arani punakawan. Puna tegese pono-pono maknane ngerti kawan kanca pangerten. Jam wis rada sore tuk pangerten. Enggal-enggal didherekake ndur kasempatan. Jauh monggo Pak, Pak. Ayo.
tindaknya Raden Wijayasena was warga lumebet wonten ing Wanawasa. Alas gung niwani sini bangsane satu galak jim setan priprayangan. Najan to kathah godha gedhe tekadipun Raden munggah harti medun surang ngantos dumugi Kisik Jaladri. Raden Wijayamanteng pucuk ndrono nyawang tengah segara ana teja saksada lanang. Ya tejane banyu Perwitasari njegur Jaladri Sang Wijayasena. Dereng sawetawis jumangkah kalibeng Sang Nagaraja. Rajane para raga pira-pira randu alas nyerimpung lakune Wijaya kadupak banggal ngethek lenthi sing Wijaya lambah lutiranyok rikala semanten Raden Wijayasena kemutan kagungan sifat piyandel wujudipun kuku Pancanaka kuku tembung kukuh Pancawilani Manaka tegese wektu dadi Wijayasena nang krumpakan kajoran Magelang Temanggung mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh matok mantra Sang Wijayasena kumat kampine pura matok mantra sebulke kuku Pancana tamake jajane nagara muncak dadi kitang diwasak. Tansep kayon ngeten iki berarti pun rampung cekap semanten. Intine wong nek pengen mulya aja wedi rekoso. Pengen mulya nang alam donya sregep ikhtiar kelawan nyambut gawe. Damel karo kiai ora basa doang. Nyambut damel gawe padha ae. Pengen mulya besok narep dadi wong sing taat sregep ibadah. Yang kedua, putra dididik apik ulangi becik kon mondok sing tenanan kon ngaji sing tenanan. Nembe dadi putra sing saleh salihah bakal nyuwargake wong tuane donya akhirate amin Allahumma amin. Purna pengajiane tambah kuat imane tambah enteng ibadahe tambah sregep jamaahe tentrem rumah tanggane selamat bejon donya akhirate amin Allahumma. Kirang langkung mekaten anggen kula matur awalan wa akhiral rasmin fatil pacanggila nyuwun pangapunten monggo kapungkasi mawi doa nyuwun ridha rahmatipun Allah ala hadiniatis sholihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin salim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim washabihaqqa qadri amidal adib. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa khifdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma salimna bil iman salimna bil islam wa salimna min fitnati hadzal zaman salimna min afatid dunya adabil akhirah salimna min kulli musibatin wa baliyatin wa maradin wa salimna ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira mahtim lana bi khatimati sa'adah tim lana bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadhana. Allahumma aril haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa aril batila batila warzuqna istinabah. Salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khud bi hadi aqlati la adrikni
Salatu wassalam ya Syekh Abdul Qadir Jilani Mahbubul Ansabul ijazah ijazata Muhammad Muhammadun ijazatullah antasibul karomah karomata Muhammad Muhammadun karomatullah antasibul syafaah syafaata Muhammad Muhammadun syafaatullah ya Syekh Abdul Qadir Jilani aghisni sari ambi izatillah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi washabihi wa baraka wasallam subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma alfiq laqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur preso amal jariah